Ayo. Lho, lha apa? Lah wong joget kan joget rek. Ono wong gawe gendeng-gendeng joget pinggir wesi. Ya apa? Lho. Lho. Net. Hilang. Lho, apane? Kok iso ilang lho? Lah iki apa mencolok nang kudu ireng. Lho iya. Ya iko. Yo aja dikeremus. Aja dikentak yo lah, kakak bimbot. Wis balik ah. Lho, lapo maneh? Lho, Keten ilang. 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 Lho, mang mulo. Ana wedulinan apa? Sida rondo. Ya sida rondo. Kolemu kucluk, kolemu gak neges. Kon nggih dulian sida rondo padha karo nyemoni rondo kene. Kene gak ana rondone blas. Jare sapa wong winginane ku mrene lho tak etung rondone tok swidak. Wah, awakmu Sito gak ana sing nom tak uwek kabeh. Milih lho kewokan aku. Ya sida rondo kaya aku iki. Ya apa sih tak iso awakmu? Lho wong aku kok penggaweane. Ya apa kaitane? Lho alah. Nanonane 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 Inilah lagune Jonet Nano matu. Lah apa gak lagu Nano ki Mang? Mangan prupi capasik dicampur ketan enak tuku sewe capasik kok pojoke suwe
rabi capasik momele sing prawan enak rabi tuwek mari bulan madurung dina mat. Lho. Ngene iki termasuk kon arep-arep tinggalane kon. Nek arep tinggalane lha apa meneng rabi tuwek mate. Aku capasik Iya. rondo ayo. Ayo. Neta sawah Iya rek. mesem goyo. Goyo. Neta delok seneng karo aku. Bareng tajak ngomong dadak rondone bisu. Lho. Gatok takoni dhisik. Masih bisu capasik. Iya. Aku gak apa-apa. Senajan bisu jonet gak ngersula. Iya. Rondo gak duwe donya, aku gak apa-apa. Sing penting rondone duwe to. Lho. Ayo ayo. Hop ayo ayo. Ayo aja terusno lho. Aja terusno lho kon. Duwe toko. Toko ah. Arek iki limpange ngono ae. Duwe Toko. Ayo. Ayo. Diterusno. Iya terusno. Gain dhisik. Ya wis aku jan. Tak pek goplokmu net. Kapan? Lho ya saiki. Oh, iya. Tak pek goplokmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek klambimu net. Tanpa gak apa-apa. Tak pek sarungmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek sepatumu net. Tambah gak apa-apa. Alhamdulillah. Kegeten. Iki lho wong iku. Contone Jonet apik atine. Iya. Kene rada selir net. Ya, nonane. Tak gonceng bojomu net. Kapan? Loh. Kok kapan sih? Kok nek gak ekos ngomong net. Oh iya. Tak gonceng bojomu net. Aku gak apa-apa. Tak gandengi bojomu net. Aku ya gak apa-apa. Tak rangkul bojomu net. Aku ya gak apa-apa. Tak keloni bojomu net. Kon tak pateni. Gak apa-apa kok goncet bojo kok keloni wong gak tau ngeloni ta. Ngene jare Masih kon bojomu tak keloni kon muring-muring. Lah, Gak muring-muring. Hah? Mati-ati suwi tak keloni ping 6. Loh. Loh, Tape kupluk musik, aku ya gak apa-apa. tape klambi musik, Aku ya gak apa-apa. tape sarung musik, Aku ya gak apa-apa. tape sepatu musik, Tambah ya gak apa-apa. jik turu. Gak apa-apa wong anjane. Tak goncet bojo musik. Aku ya gak apa-apa. Kok gak apa-apa sih nek? Tak rangkul bojo musik, Aku ya gak apa-apa. tak ambung bojo musik. Aku ya gak apa-apa. Mari iki. Tak keloni bojo musik, Tambah gak apa-apa. tak keloni bojomu. Gak apa-apa. Kok gak apa-apa sih, Sik? Heh? Kok gak apa-apa sih? Ah bojoku wae mate. Mate. Kate ngeloni maesan. Ayo. Heh, dene kon cek kenal arek kene. Tak kenal apa kene? Wong kene ya? Iya. Iya. Bak balik selir ae. Iya. Jonet ya kancaku. Tak kenalno karo wong kene. Jonet ganteng anake wong sugih, sepeda motor lah iya duwe. Ya ya Jonet ganteng, Jonet ganteng. sayang setitik tau gendang. Gendeng matamu kuno. Apa mulai tahu gendeng sih? Gendeng kakimu kuno. Ayo nek gak percaya tak takon wong kene lho. Gendeng aku Aduh. takon kene. Lho iya mergan wong kene wis ora awakmu kabeh. Karo apa Tak apa? takon nek gak percaya awakmu. Takono. Bapak-bapak, ibu-ibu, Jonet nate gendeng nggih? Lho.
Iya ngono kok iki balamu kabeh kok sik. Alah. Nek aku sing takon Takono. mau takon wong lanang-lanang ngono iku mesti ngelokne aku gendeng. Lah iya. Aku takon wong wedok iku. Kan nek nyandakku gendeng tak jelok iki peno yo. Takono ono. Yo. Kula niki tau gendeng ah. Krungu aku kupingmu. Heh? Krungu aku kupingmu. Loh, Masih gendeng aku gak ngamuk. Aku makan ra tau njaluk. Wong mangan kula uwe kropo pase kang ganteng bojone Bu. Net, Ganteng Bu. kono aja elek-elekno wong sing ge omah lho. Ya gak Iku elek. lho bojoku. Iya, Kok iya. sampe muka rahasia net. Aja ngono men ben. Ayo ngomong. Ngomong. Gak wani teko ngarep teko mburi tibake. Guyon kok moreng-moreng. Guyon-guyonnya gak ngono net. Moreng-moreng. Aja muring-muringan lah. Nek muring-muring gak cocok. Masih bungkuk aku ya apa. Bojoku saiki mbobot. Wingi tak priksakno nang pogot. Jonet ganteng bojone petot. Bungkuk, Petot. bungkuk, Petot. petot. Masih petot aku gemati. Saben dina mesti tak branjani. Nek sore aku dilateni apa nang mburi ngetengi sapi. sapi matamu kuwi. Ya, lha apa kok nang mburi kok sapine mari ngrutak-rutuk? Iku makani goblok. Gak andel. Ngetengi sapi cuma ping loro. Ngono iku gak ana wong ngeruh. Wong mangan ku jangane waluh. Jonet nang mburi ngetengi kebo. Ya. Nek, kok kok Mari sapi kebu. Ngetengi kebo tupaga enak. Ngono iku konangan bapak. Aku mlayu ketata-tata pase ganteng aku kluke tak buang. Ayo aku dulu jaluk lek jelok iki ngono. lah apa? Tolong Pak nggih. Tolong. Nggih, tolong. Dan ayo nek iso Gendeng ah. diam. Yang ini iki mangkelan pale. Oh. Maaf. Kalau kemari loro kali. Kemari loro jeblarah kae. Ono wong kaji kok lho. Sik. Masalahnya gelane angel-egan mbek sapa? Ambek Jonet. Heh? Ambek Jonet. Lho, endi Jonet? Lah iku. Masalah net lapo kon ngleren ndukur salon iku lho. Net kancamu nggo kene rek Mas. Tak culek lho ngono lho. Ana swara gak ana rupa iki. Le aku yo ngarepmu. Kok endi sik kok? Yo ngarepmu. Mrene ya rek masalah rek. Le aku nggo ngarepmu, Endi sik? Lho wong gak ono sik lho. Kon ngono. Iki larek itu. Pak. Pak menika suntik. Ngono kok wong wis kene nggo sanding ngarepe kok iso ndoleki aku iki lho. Aku golek peno, Cak. Ndoleki apa? Lawang peno tutup. Lho iya. Masalahku anak runcak. Apa Lalu anakmu? sepeda. Oh, Sing melok nyilih duwe lho rek. kon iki lho, anakku akan balik sambet nang aku. Ya gak ngono cah eling-eling peno lamari oleh landasan sik. Iya, mari oleh landasan tapi gak tak kaya amburan-amburan. Tak rupano maneh. Pan apa, Cak? Ya tak tunge tanah. Wih, pirang hektar, Cak? Rong kresek. Loh. Digawe apa net? Ben nandur kembang. Gak temen Cak gak akeh kok mek 500. Ya tak selang 500 iki mang oleh titipan teko bapak panitia. Iki umumno, iki ana kuncine sepeda motor. Sepeda motor ilang.
W 2844 BU. Mbok iku mbok ketemu apa durung? BL sing nemu dinteni ana nggone parkir. Oh iya. Ya. W 82844 BU. Heeh. Bu ketemu. Mbok ketemu buka. Oh iya, Cak. Kawan Gawakno. Cari nyili aku kena iku. nyili-nyili. Mek 500, Cak. Aja cacat 500, 1000 gak tak selangi kon. Wis 200 jare aku 200. 200 wong kon utang aku lho pirang taun gak nyaur. Aja cacat kon bojomu adang gak duwe beras nang omah. Saiki lho durung sahur kon saiki utang mangan iki lho. Hei, aja kuwatir tak silikri. Ya. Lho sili pasik iki lho. Oh, aja ngomong karo wong gendeng iku, gendeng iku. Apa sih, Nek? Lah kon ngene aku gendeng-gendeng iki lho. Sapa ngelokno gendeng iku? Lah lambemu mang. Jonet ganteng. Lho ya mbone ganteng kok aku jadi gendeng. Sik. Iki arek wong koyo gendruwo lah iku. Gendruwo iku. Praenu kok ganteng kan. Delok lambemu kaya cucuke labet. Lho, aku ngomong apa, Cak? Kan ngomong aku genderuwa-genderuwa. Lho, peno iku lho senengane sawu. Lho iya mang gawakno nan teko gone kono. Wong sawu kok. Jonet iku males kene gak karu-karuan. Wis gak apa-apa aku. Tak sili ae gampang. Lho, nek masalah ngono iku awakmu nek wis sanggup ngili gak apa-apa rek awak dhewe iku mergane kesusahan lho. Oh. Awon gak ngomong. Lah mangkane aku iku lah wis Wih, wis apane sik? rambutnya di semir apa, Nek? Kon niku katarak wong rambut kaya ngene disemir kon niku lho. Kelambine putih. Kon ya katarak pisan mau bathik abang kok iso. Roke ireng. Sik sarungan. Noleo. Moh mundak kenger sik. Kon iso bare ta? Ya iso. Siap, Brak. Siap. Balik kanan. Brak. Balik. Iku gak balik goblok. Lah apa? Munyer. Lho munyer. Siap, Brak. Siap. Balik kanan. Brak. Aku mah proso kepethuk iki. Apa? Proso aku nggo liwat ngarepe tiring kuno ae. Ngarepe tiring proso aku gak eruh. Masa iki aku lak yo. Kono. Proso aku ya iki sik. Oh iya sik. Mas rupane elek. Masih elek tapi kan manis. Tapi lah gak tau adus. Kon iku mas rupane elek, gak tau adus, ireng, kuru, kurang ajar. Iki pisan. Wis endek, elek, tuwek. Nang wong wedok kurang ajar. Wong ganteng-ganteng apa rupamu koyo nyambek ae kok kurang ajar. Lho koyo ngomong. Kurang ajar. Apa sih? Ketatap aku. Ketatap. Oh, kelek. Gendengan. Ono wong larang loro, elek-elek. Masih elek tapi kan manis. Jari sapa manis? Ngerupane kok garangan kok manis. Gak garangan, kaya luwak. Wong ngene kaya garangan. Yo yo ngerupamu kok garangan. Anu, kok net ya. Mari maksud nyarek wedok iki. Ngono. Atase koyo ayu-ayu dhewe. Ya. Ini dah. Iya, Rek. Iya. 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 Gak kesuruh ngasih. Suruh ngendrek. Ngono. Koyo ayu-ayu dhewe. Ayo dhewe. Atase tungkakmu koyo laimu. Tungkakmu kok lho. Wale. Wale. Oh, wale.
tak tungkang. Raimu kok lho. Padha ae sik. Mukri, Dik. Aja kuwatir. Aja kuwatir. Mukri iki wong sugih. Wong sugih. Tapi sugih utang. Sugih. Sugih temenan. Sugih temenan. Ngon montore. Montore papat. Tapi plastik. Lho. Aja diomong. Aja diomong. Oleh. Kok? Bisa ngomong bae-bae iso. Wong rupamu ku lho. Aduh, mbek i. Aku ya jembek kok ya andek. Kri. Apa nyawang? Ketara. Ngapa? Mau kemana, Dek? Ngapa sih, Kri? Kayaknya apa, Bang? Tak lupa lagi. Sopan? Ora tak gelem maur. Malah dilok. Mangkane wong nyapa iku sing sopan. Oh, nek sopan. Nek sopan ya disemauri kon kene gak sopan blas. Oh, ngono. Kaya mukri sopan. Sembarang. Ya wong arek saiki ya. Sopan sing temen. Aku mah nyapa nggo tiring neme gak disemauri kok. Iya, Mbok. Mangkane biyen Alah, wong nyopo lho. iya. Mbak. Apa, Mas? Semaur saya. Wong Adi Jono gak kurang-kurang tingkah. Mangkane semaur sing sopan. Iya, Rek. Nek sopan ya disemaur. Bener kan, Kri? Padhe tindak pundi to, Mbak? Nonton lodro. Sik. Apa? Nontak lodro. Oh iya. Mangga sareng kali kula nggih, Mbak. Monggo, nek sareng. Monggo mboten enten rancange. Monggo. Kali kula cenet. Cacatmu kok iso nggo wablak ngono sik. Cacatmu yo gablak. Barang kok iso. Wis. Ngomong ae sampeyan niku aku iki kate njaluk tolong kok, Cak. njaluk tolong. Njaluk tolong. Ya tolong. Tolong apa rek? Lho aku iki mau lho, Cak, kari. Kari apa? Yo kari rombongan. Kari ambek rombongan. Rombongan apa? Lho, wong aku iki lak penyakit sih. Cak. Lho. Mangkane aku iso biduren. Lho, kawon niki kula. Penyanyi. Hah? Oh iya penyanyi. Penyanyi. Aku mate ketanggapan, Cak. Terus katene mulai ketinggalan rombongan. Oh, rombongan. Kri. Dudu arek sing di pendopo Mas sing durung dadi nang akhir-akhir iki. Malah mlaku di omah durung dadi. Ya. Lah, malah manu pepek-pepek rot. Wah, arek iki jane pipis mang. Pipis. Iya. Kon kok ero sik. Yo, ero. Kon kok ndindian. Ketara. Temen. Terus. Bareng tak ngono tak delok wah, arek iki rasane kuwi. Tak delok. Tak rungokno yen durung dadi. Iya. Wis ana senge dadaku niki. Teng teng. Munine ngono. Iya. Terus mari ngono sik. Bareng ngono sesuwe. Aku kadhe keblekno pipis wae. Dek, gagel. Digisetno ae. Terus. Teng. Kenapa pipis Pak? Iya ta sik. Ya gak lah. Anu wingi rambute yo ngene. Rambute ngene abang. Sopo yo? Mosok tutupeanan. Ya duduk lah. Sampe kenal sik mangkane. Iya. Aku Frida. Asik. Frida. Sik. Ayo jenenge Jagung Gibrida. Oh, wis elek, budok. Enak wong budak. Lah kok enak. Nek takon malaikat man robuka tolak. Rasane koclok. Terus salah Cak aku iki tulungan. Tolong apa sih? Tolong apa rek? Iki wis bengi lho, Cak. Terus apa rek? Iya tulungan. Yomo. Alah, Cak. Yomo rek. Kri. Kon kok kali ana piring ngono siki. Mantul nang arek wedok. Anu lho Cak aku dolanan penginapan iki Dek. Wis masalah penginapan gampang. Ya apa?
Wis nang omahe Jonet kuwi pineng kemen nggo kos-kosan arek iki. Omahe sapa? Jonet. Jonet. Heeh. Ngerti ta? Lho, omahe ta? Yo. Nah, omahe warna pink kok. Iku ta. Kris. Gak keliru gak rombongane lodro kaya iki. Kok manjane ngejak omah-omahan sik kon mang. Kok manjane ngajak omah-omahan. Pokoke omahe warna pink ya. Tengerane ngarepe ana wite klapa, wohe loro glantong. Oh, berarti omahe Mas Jonet. Ah, Ngarepe ana wite klopo, wae loro glantong. Tapi kowe iki isut kowe. Iya, mergane wis tuwa ya kisut. Nek kisut metu ndrawut-ndrawute sepete kok lho, sepet. Sepet iki lho, sepete wis garing ya. Tapi engko kono ana wong wedok situk. Sapa ta? Pembantune. Pembantu. Lho, Jonet wong sugih. Ya wis tak nang rono. Ya, Masalah tambah bengi. Iya cek gak bengi. Mas Jonet. Heeh. Rantong ya cak ya. Lan. Jonet, rantong. Iya, Jonet glantong. Ngarepe lho. Apa? Ya. Sik. Kono gendengan. Lah apa? Kok saupamane Jonet iku perang karo bojone ya apa kon iki? Lho, kon ngono iki. ya gak ngono maksudku iku aku wis nyelit duwe wis gak disili dundamono. Rumangsa wirang, rumangsa isin disawang wong kene kabeh sik. Wah, Terus apa awakmu? sing enak. Ayo didengke ae. Terus Gawe markase. oh name markase. Iya, didengke teko doan. Iya. Yo paringi perange. Ayo. bojo ya wis ayu wis semok. Iku jenenge wong lanang gak neriman ya wong lanang gansang. Karo jawane wong wedok gak duwe panganan, gak duwe apa. Sama direwang-rewangi keluyuran gelutangan wong lanang blakrak. Ojo dae mae. Ketara lek tangga biasa nang tering. Kancane Jonet. Belani kancane dilokno gaib-gaib. Wah, kancane balik sing bahaya. Nek gak bahaya ya gak aduhai. Ngene bandake karo brana wedok. Terkadang sayang, terkadang enggak. Wong lanang. Wah! Kok akhire buat gesi. Ayo nyarap ae manmu. Wong lanang teko nyuntrut kok tikus metu. Karo sume-sume. Oh bojo iku lho. Kadane
Jane mungsu ae, blakang tering lho. Kalau kancamu teko tering lho ya. Kurane sampe seyek-seyek. Tempas, tembus, tenggeling. Pelila wong joreng orang. Wong lanang ditutur wong wedok guyu. Guyu matamu. Gak guyu. Kecil jare guyu. Mosore mangan sak mangan joreng orang. Ados-ados joreng orang. Sak merek. Aduh gak usah pilo kan nyuluk kan niku. Repot dialem gak gelem, dilono gak gelem. Wong jane uang maran bang lanang aja nemen-nemen. Aku nek ngene iki malah eling. Apa gandhaanmu iki? Lah apa eling gendaan? Eling bayang bang mekar meneh lho. Mamulo, aja utang aja sebut tering ae utangmu cegake. Wong aku gak tau sapa tering mek wingi nang itu. Wingi ngono jare gak. Wong lanang gak nyobani omah sembarang titik-titik bocah tering. Mangan aku golek dhewe, kumbahmu rusuh aku sing ngumbano. Kan aku gak seneng mangan dhewe bodoh apa jamarane kaya ngono kan iku nek. Wong lanang. Ya apa rek wong ngomong kan enggak-enggakane iki lho. Wong sepurane tasiune tak wong wedok ngomong. Wah, nang waca tak yo gowok aku. Wah, ntar ora. Aku gowok kabeh aku masuk bojoku. Delon anake apa jenenge bojone Polo. Apa aku jeneng Polo mari teko tambah weh gluthe kabeh mulai dilerno. Masih aku ya. Wah, apane wong turumu mengkur. Lah kok gak pernah lumano. Apane tak lumane kejian cecek. Aku sama kisinan. Kapok. Wong ana bendina ya tak lerno. Esuk tak lerno, awan tak lerno, sore tak lerno. Kurang apa? Duwe bojo aku. Kurang apa? Iya, engko magrib wis dicucuk pitik. Barang ngono diler-ler yen nek kepethuk aku nek kepethuk Polo. Iki apa rek? Gak karu-karuan nyono. Kon bakalan ngomong apa kon? Ya ngomong ngono iku mangko wong lanang gak tau nyobani omah. Wong lanang sing gak ngrowongso nek duwe bojo. Wong lanang liyane blakeran. Gak ngerti nek mburine anak bojo. Kon keluyuran golek wedok entek kon geras kon nang dapur ari ngono kon iku ya apa kon iku nek. Kok tak patreni bojo lho. Lah kata-kata dia. Paten. Mas susane kaya iwak lohan. Jajanet aku njalo sepura. Lah iya ngono. Aku iki cak isih bojo tenan. Jajanet Juaria kon pancen ayu neta sawa kame semeng bahaya rek iki banding nyadu aku masih ngono aku cepo aku nuruti wong Juaria
mung ngomong ra rungokno pancen awakmu gak tau tak kei Ya. aku dorong oleh koyo saben dina awakmu tansah ngesul Jajane aku tansah mongso. aja nalangsa Aku tansah dedonga. Anak kaya jajane uripku mulya. Umat anggap tak ayem lan santoso. lungguh Aja dimek-mek ae. sing mama iki lho sapa Iki lho cak aja dimek-mek. sing mama sapa gak ngono Maneng. maneh oh maneh ya dume kon mbak aku jane kon sembrono aku wong gak duwe kon sugih Suki apa cak? lho kon duwe pabrik Pabrik ndi? Wong yang melarat ngono kok. lah pabrik susu Lah ndi? lah iki lho Oh, lah iki lak jenengan penuh. wis ndok omahe Ya, aku tak nang tambak nang tambak ta nang enggak piring. enggak aku wis lali gak ro jenenge tiring aku nang tambak nggo omah ya Ya, sing hati-hati ya. iya Lah ya kok ora ro piring. Oh, piring dolor. Ya Cok mana nyocot ae kon iki. aku takon, bek menawa berkepegat men aku kate nang piring. Iya nek dipegat boleh mati ganti. Kon balak-balak nang tiring-tiring saiki aja bolak-balik nang tiring. Ganti yo nang telocor. Kadoan. Enak nggo telocor kono sepi goblok. Wong lanang sapa? Ngono alik wis gak dawa nang wedok. Duwe disengetno nang kaos kaki. Sing dikesak ya mek 50.000. Sing 300 dagene kaos kaki. Ya jane sampean. Kok apa kancane gak disamuki biasa blakrak. Lho, pede. Awak gerge-greges. Gak ketok Bu sampean lu peteng. Gak ketok wong gamane kok ngene wong jegek-jegek ngene gak ketok. Ketok napa lho? Anu, Asep. Repot gak kula nuwun salah, wis kula nuwun salah. Sampeyan niku Saking awakku greges nduk, gak greges ngono kok. kenapa sampean greges? Kesababan tering. Jaring iku apa, Bu? Takon kan jamu iki lho. Apa tering iku, Bah? Oh iki ya. Iki tering. Lho Bu aku rene iki kate takon, Bu. Ora takon lho Pak Semorono, takon. Wah aku takon sampean kok, ditakoni gena-gena jawabe koyo ngono kok ayu-ayu wae. Wow! Masa aku kayak gini gak ayu? Ya gak ayu. Rupane wis elek ditakoni sedat-sedat jawabe gak enak. Sampai waktu kekel-kekel sampai keselak-keselak. Kesababan. Aku iki takon sampean, Takon jawabe apa, ku Bu? sing enak ngono lho. Takon apa? Bener ta ya mae Mas Jone. Bener ta Bu ame Mas Jone. Karo Duh, sing teman sampean niku. atiku dayak. Sampai gak bisa ngomong, sampai keselak-keselak. Ngadep rene lah Bu, sing dijak ngomong kene kok ngadep rene ya apa sih? Kok elek aku ayu kok ketularan elek.
paling ya gak pede, insecure ndelok wajahku mbek wajahe dhewe. Apa sih Insecure. Ya mesti ae sampean karo sampean wis tuwek. tuwek? Kok kok anak isut? Wis talah. Sampean iku Saya mau kene anak isut. Bu. Wis tuwek kok aja muring-muring ae darah tinggi lho. Kak, darah tumoy, Oh. darah tinggi. Wong kene takon genah kok. Bener ta Apa? iki omahe Mas Jonet? Oh, nggih. Bu. Dijak ngomong kok dadak nyocot dhewe. Bener ae iki omahe Mas Jonet. Beneran. Oh, aja direken ya bener. Ono wong takon gak direken, mandar muka. Apa mandar muka? Oh, nek ngono kan semaur. Bener ae iki omahe Mas Jonet ta duduk sampe niku, wis gak usah basa-basi. Bener ya bener, Bibi ya duduk ngono lho. Jonet. Iki bener omahe Omahe Mas Jonet? Jonet. Iya. Dari sapa Mek Jonet? Lho. Bener sih, mang iku omahe warna pink, ono wite klapa wae loro glantong ngono iki. Oh, pink. Titik kelapa loro glantong. Nek glantonge iki bener. Bener. Lah kan golek bareng glantong lapo dulu. Aku iki golek Mas Jonet, Bu. Golek Jonet nek gak glantonge gak mungkin kon golek. Ya urusanku sih, bang golek glantong, bang golek ya apa sampean melo-melo wis tuwek. Golek glantong, Dok. Gak ilang garai gurem. Wis aja ngomong ae. Bener apa gak iki Mas Jonet ta duduk? Bismillahirrahmanirrahim. Kuat-kuat. Iya. Bener. Bener. Berarti sampean pembantune. Woi! Jangkrik. Loh, kok jarene jare Mas Jonet iku ngono, ge omaku kono wedok siji. Rupane elek, wong tuwek, kisut. Ya gak sopan. Elek, tuwek, isut, pembantu. Lho ya iku pembantuku man jarene ngono kok. Siapa sing ngomong? Ya Mas Jonet. Jonet. Iya, ya Mas Jonet. Sing ngomong. Iya, Bekti. Lho, wong ya atasane pembantu ae lho. Ngomong gak sopan. Masih aku ya sok ndelok potongan pembantu. Apa tengah aku, Duk? Potongan sampean ro kaya apa? Ya kayak uang saja. Kayak tandon. Jangkrik. Ngilokno wong kaya tandon. Ya iya. Kok ayo rambutmu lho kaya sempat. Lah apa? Iki jenenge model. Model apa? Model saiki. Ya nek sampean rambutnya lawas, klambine lawas, uangnya lawas. Lawas iku bayangan lawas, Jo. Ya gak, lawas ya dibuak kono, ganti sing anyar. Jangkrik. Lah sing lawas iku kuat, Duk. Lah sing anyar iku apa? Ya enggak, justru sing lawas iku wis tuwek wae dibuak ganti sing anyar sing sik seger. Hati sapa? Aduh. Saiki Mas Jonet nandi, Bu? Minggat. Sing temen sampean iku aja kurang ajar. Engko Mas Jonet tak ongkon mecat lho ya. Pacik temen. Luwak mangan tales. Awak kadung apes. Mas Jonet nendi? Nang tambak, iya Pak nang tambak. Nih, nek aku dipekat Jonet. Wirini ya, Bu? Nek Mas Jonet gak ono kamar ndi? Sing genah ta, kamar Mas Jonet iku gendi. Sampeyan ikut mang ditakoni mintro-mintro lambene. Lenduk, arek ayu, Apa? genok depleng. Hmm. Gen dicarane nduk wong pedayo. Taken Mas Jonet. Mari ngono pembantu. Saiki kamar. Lho wong encen iki nyatane ngono kok aku golek kamare Mas Jonet kok. Tak kandhani ya. Apa? Jonet ngono gak duwe kamar. Terus nek turu? Melangkring. Loh. Sok kurang ajar lho, Bu. Ya gak kurang ajar. Jonet tak kandhani esuk ngotong-ngotong pring dipelagrang. Esuk kloruk. Awan kloruk. Sore ngadepno sing ngengket mlebu kok kloruk. Kuku kiku. Iku Jonet lho. Duh, kurang ajar kok Mas Jonet tak ongkon mecat. Temen tak Siapa? ongkon mecat. Ya Mas Jonet. Jonet mecat aku. Ya iya. Alah gak mungkin. Lho ya mungkin nek iki sing ngomong. Oh, pembantu koyo ngene ae kok.
Buak golek liyane pembantu baru. Buak golek liyane. Iyalah. Ilang sing anyar ganti golek sing lawas maneh. Lho ya cek sing lawas jadi buak wae apa digoleki maneh wong wis elek. Wis saiki sampean nunggu. Mas Jone tak antenane di kamar. Terus aku godhogno banyu. Nyiram raimu ah. Kurang ajar maneh. Banyu ku ya tak gawe adus lah. Aduh. Iya mesti ya. Wong merene kaya ngene ada sebek banyu. Sing potongan pembantu ada mbek parfum di tes. Segar. Modele adus parfum. Kepanasan ngelontok. Modele adus banyu, adus gawe parfum. Wong biasane banyu aki ngono. Ya sih, nek adus gawe banyu aki sih, ketara ku lho kulite. Apa kulite? Metel wisan. Wis isut. Wes, iling-ilingin pesenku lho ya. Tantenan di kamar. Engko nek Mas Jone teko waran. Oke? Oke, siap bos. Ngono sih pembantuku aku lak seneng. Yo ngene iki lho, Bu, duwe bojo blater. Duwe bojo kaya Jone sing geri-geri iki lho sing nggawa gendakan ngene. Karuan ngono aku dirapi kanthi samuki aku yen tapi. Kok keton aku dirapi Jone. Bene kok gelem dirapi Jone to. Awak tersiksa. Lah iya, aku bang kadung. Patene wae Jone. Aku pegel aku bojo Jone itu. Awakku tuh mbak uru. Kon iki lho ngomong apa kon iku? Wong ditinggal nang tambah pinggire tambah sandingane lan tak tanduri jagung. Ngomong apa? Jagung hibrida. Pintar. Lho ya iya saiki lho sumute wis rada kuning-kuning dedek ngono. Iya. Wayahe ngondo. Ben dina tak mes. Pek pira? Ya sedina ping 6. Tak siram ping 8, saiki bongo gitu. Ngomong saiki. Iya ta. Pinter temenan. Ya pinter kan bojone sapa? Bojone Juwaria, Iya, tapi iya. nek budale gendaan. Kon ngomongnya lek katene nang tambak, gendakmu mrene golek dapurmu iku gak ono omah. Ngono wong wedok ketika kon setia nang dapurmu. Ya gak mungkin lah. Wong lanang nek kaya ngene iki gak siksane wong wedok, gak sarane wong wedok, gak susahe wong wedok, gak bingune wong. Bas! Ya, perkata ngomong kaya banyu umep sama anakku. Kon ngomong gendak-gendakan, aku iki durung pernah gendaan. Aku iki gak kenal karo wong wedok, karo wong wedok rome awakmu tok. Kapan sih aku mbaro wong wedok liya Ya iki? buktine gendakmu rene iki lho. Golek dapurmu, lek gak dapurmu sing ngongkon wis ora kene ah. Aku di pembantu-pembantu ngene iku pantes soalnya gak wetor amu ngono ku woro amu pimpin amu iku ngongkon amu ngono iku najane. Takone kok lho gak disapuki. Wong ancane kaget wedokan ya telingar-telingur kok bodho ketulung. Kon ngomong iki lho, nggo njero omane wong wedok. Ya, Kon aja gampang-gampang nglebono wong. Saiki penjahat itu akeh. Gak lanang gak wedok dadi penjahat. Engko nek tipis itu digondol sing getun sapa? aja kliru nek. Bojone dinet-net. Wah, kok kemani teman. Domane wong wedok kan wani-wani. Penjahat rene mas wong wedok iku aja salah tampa. Gak salah, Bang. Penjahat rene gak nyolong donya brono. Lah, sing salah? Tapi dapurmu iku lho. Geleng ah wong dicolong iku. Wah, tak Buktine. ayo celun ganji kono. Ate tak celuk lek kon macem-macem kon blai kon. Rina ndok rambut jagung. Wong kae tentrem ngono ae sing garae. Aku gak tau kenal wong wedok ngono-ngono. Ini jasane nek gak. Lah kok
kene lho. Iyalah, lah apa pengen ngarep iku kene lho. Lah sampe ngrekin sing tuwek. Bapak pek-pen. Ya. Kaji samuke wis bongkeng wisan. Wis bongkeng wisan. Ayo ngomongin. Are. Kono tak pecok ngono lho. Lho, kok sak wadara njene wong bojoku turune begengek kok lek. Oh. Kok iso ngono? Ini lho Pak, sampean ngaku terus terang, sampean iku duwe gendaan. Gendaan apa? Lah kok sampean kejak aku iku lho. Kono iso ancur-ancur in. Gak ancur-ancur ngono, biyen iki ya iki jadi tak rabi. Lah apa sampean bisiki? Ya rabin saiki rabin pepen. Jadi gak semeten jare. Wis metu matamu kuwi. Oh, kok kowe bongkeng. Aja buka ras. Bongkeng. Mulyain. Iya ya sangune mung kok suwe gak tau pedhok. Meneh benek loro kancane dihubungi. Assalamualaikum. Iya. Wis matur nuwun. Tak dongakno nang waras cepet waras cek iso. Gak tau pedhok loro. Iya wis. Wis aja gelek gendaan Gak. tuwe. Wis gak wis Dheweke tobat. Iya tobat kon tobat dulu mulyain. Kalau titing gak Usah usah melok mulyain. Gak keloro tuwe. Gak ada keluhan waktu wis dalu. Ngono. Waduh ku yang ngono. Apa? Wis ana bojone. Lah ya kok sampeyan aku pembantu, sampeyan aku pembantu, sampeyan terus koyo ngono nang aku pembantu lek jeneng sampean, pembantu kok cepet. Oh ya barek. Ngono. Wong antasane pembantu kok ngene ada aku. Kok nek sampeyan dipecat-pecat nang apa? Katene kok antimu kowe gak payu. Sampeyan Offset. Ya apa rek, kok yo geger kaya ngono lho. wis cepetan. Pecat-pecat. Remok awakku kok rek. Ya apa rek? Kono aja susu muring-muring aku. Wonge ditakoni dhisik sing genah. Wis, mau wis pecatan pembantu iku aku gak arep pembantu. Golek pembantu meneh sing ayu gak sing tuwek kayak tandon. Aduh, kok iso pembantu iki lho. Ya sih. Iki munu dudu pembantu. Lah sapa? Iki munu bojoku. Jare bojone mate. Mate. Aku kan Ditakoni dhisik, ditakoni. Aku iki durung tau kenal awakmu, Nduk. Durung ero jenengmu. Meneh benen wayahe tingkep lho, Pak. Wah, tingkep maneh. Malah jare tak. Kon kuwi seneng kepes ambak aku iki. Wis pegat-pegat. Aja golek wong wedok ae. Sing penting masa seneng kemis ya. Sing penting kan jongkel. Oh, doken sepisan keok ngono. Lho, iki lho imang ya apa? Ya apa sekaitane? Iku rene katene nginep, Mas. Kate nginep. Iya. Pirang dina, Nduk? Oh ya sing suwe lah. Ya, Suwe, buyar. Buyar. kono aja nyocot ae kono lho kok. Weh, Pak. Kok jirek kae sirup pakai teko. Iki ana pakai wong Aku pakai. yo gak tuku. Iya, Apa iki gendang? kae sirup kotan teko. Sido iki. Ono maneh. Kae tentrem. Jare pesen sandal. Pesen iku sapa? Iki sapa pesen sandal? Jonet, Mang. Wes sandalan japet gantung kepo iki ngene. Kok gak gendang aku ngene iki. Gendang aku kanca-kanca. Sing luwak sapa? Lho, pas. Tapi ya, yang meneh ari napa terme aku Net sepurane aku memang gak ngerti sing ngongkon aku iku Mukri. Sapa? Mukri. Ayo iki. Oh, iki lho. Ini lho druk iki rek. Kudu kakek mau dibantu Bang Pok kaya. Dadi perkara sing kaya ngene iki, masalahe teko awakmu. Ya sepurane, Cak.
Aku utang karo penom wingi lho, gak sampean sili aku ora ati. Masalah utang piutang. Iya, Ja. Sepurane sing akeh. Iya, Ja. Biyen awak dhewe urip pijen, Ja. kon utang dhuwit nang aku Iya. gak apa-apa. Berhubung awak dhewe saiki wis duwe bojo. Iya, sepurane, Utang Ja. utang kudu rundingan karo. Iya. Ya bener-bener. Sepurane. Nduk nang ndi? Ngene yo. Kene yo. Ayo Kene ngopo? ya. Ya. Wis aja jane mulih. Napa? Ayo nang desa iki. Jono. Nang desa Jono. Iki arep desa. Iya, Ja. Kan mana sing ditanggap lodruk Karya baru.